Kono penjengane lenggan sing pojok kono kaya akeh penjengane bapak ibu lenggan kono nggon rodok peteng kae kok ya rodok rono ya sing ngarepan kene bapak-bapak ya lenggan nek luwih adil kowe mlumah tengah kene cah yo lah ngapa mas akan mlumah perlune gen iso nggo bancakan ngono janji ya ma ta mas nek sudah cilik nggo bancakan kan rapopo ya sekedap mas ayo kepiye cah yo sekedap ya pak dingge ah ketok-etok encer ngono Mbah Tarma, Mbah Tarma. Kok yo milih kok yo pas men kowe iki kon. Apa Mbah? A niku napa? Oh, ki guyon. Jan, piye kok gemeske kaya ngene iki lho, Mas? Gemeske ya. Wis kapakno ngono karemu. Oh iya. Ki rana sih ya, Mas ya. Ya tak enten kene ta ayo. Oh, nembe baru 30, Bapak. 29. Oh nganten. Bapak, asmane sinten? Asmane sinten? Mul. Bapak Mul? Mul. Bapak Mul sinten? Sing 29 Mulyadi. Oh nganten. Bapake. Oh nganten. Wah, Jan, ganteng lho, Mas. Ganteng. Iya. Kuwi durung anake Devina. Masa, Mas? Iya. Lah, ngagem jas komplit. Jas komplit, iya. Nah, ngene iki aku kelingan penyanyi terkenal. Sopo kuwi, Cahyu? Iki lho, sapa? Sing karo Mbak Dewi Yul lho Mas. Karo Mbak Dewi Yul. Pas bruri. Jan. Iya, kok yo kembar ngono. Lah iya to Mas. Bapak. Ampun ngantuk nggih Bapak nggih. Oh mboten nggih. Ampun temu di pundi. Oh nggih. Oh enteng temu mriki. Nggih. Pun nggih Bapak nggih, sing dalu. Oh nggih. Nyuwun tintingane Bapak. Saben-saben mapan
iso. Oh ngantel. Ben tambah kemayu karo tambah mentel. Oh nggih. Ayo karo peksan aku kaya apa joget kamu kaya ngopo ayo. Apa wis rata apa durung? Sampun, Mas. Kemenengan pojok kan petengan kono mau apa durung? Wonten to, Mas. Lah kebak nang mburi kok. Lah. Lah mboten ngertos, Mas. Lah ya karo cincin ora udan ora banjir kok ya nggo cincin barang. Iya. Ya cincin. Iya. Nggih. Sing dalu ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh. Kok do mlempem ya Mas ya? Nek nyawang kowe kudu ngguyu kok. Ayo. Lah ngapa Mas? Kowe candirit dan kaya kodhok disuluh bengi iki. Ayo. Lah ya. Mas Jeki. Lah kudune nyuluh kok ngarep kok nyuluh kok bemper ngono lho. Ayo. Nggih. Ayo. Saben-saben thank you.
aturke lagune ladrang ayon-ayon ya. Kita tengah diselingi apa manut karo sliramu ya. Napa Pak nika Pak? Oh sinom. Ya, sliramu ditlanjutke cahaya. Nggih. Ayo garwane pun kakang yayi nak semene iki terus didapuk dadi apa bingung aku. Sri Kandi Mas. Oh, Sri Kandi cocok mboten Pak nika Pak? Cocok. Ayo kurang mentah nak Sri Kandi iki. Sri Kandi wis kemayu ngono kae nek Sri Kandi kok ya. Sri Kandi kok ngluno ki sembodra patute. Oh ngoten. Ya diteruske yayi. Penyanyi sok peparing ora. Apa mong jagake diparingi? Sok peparing. Ya. Kowe bengi iki pengen diparingi apa ora? Diparingi. Nek pengen diparingi nyeroke Mbah Kakung sing lenggan kuwi coba kok. Ah, tak sawang ket mau kok panjenengane ngantuk. Nah, kuwi lho sing ngarepamu cah ayu. Nah, iya. Nah. Sugeng dalu ya. Sugeng dalu. Nggih, waduh. Ngantuk mboten ya? Oh, mboten. Kok yang-yang apa yange ngono apa piye? Eh, yang. Oh, eh. Tak kira kok mesramen ngono. Ah, kados pundi ya? Oh, daleme solo ya padha sliramu cah ya. Ayo. Diteruske kepati cah ya. Oh, nganten ya, Mas. Ke Pati. Loh, aku saking dedeke lho, Mas. Dedek Mbah Kakung yo ndredeg padha kok sliramu kok ta ayo. Lah iya, Kang, Mas. Padha ndredeke ayo. Ayo. Bapak kae sing tengah. Iya. Oh, dipun ampirake mboten Yang Kakung. Ya. Ya. Mampira rono nok. Iya. Iki kan ungsume nek ketiga niki botong, ngobong botong gawe gendeng. Oh, ngono ta. Gelem ra?
mah. Gaplek, Pak. Iya. Lho disangoni gaplek sak kabotamu. Gaplek, Bapak? Iya, gaplek. Iya, ora modern nek gaplek, boto modern karo gendeng. Iya. Sekedap to, Bapak? Sabar. Iya. Lho gaplek kareng kok sabar. Iya. Kabutan sak gowomu kok. Nyuwun dindingan, Bapak. Pinepsu topo siramu apa pun kakang ya ye kula kakang ayo siramu sing nutup apa yang ditutup ya ye hama thank you.
naros.